sing tiburan kita baik ya, niruan kita baik, bakal muncul ning Facebook gaya kayak kita, omongan kita metune sejen. Lah ya iya, ngembul barengan pati tuduh ngapa batok ternyata. Oh ya kan, jadi ya mene nggo contoh ya ki wamadek karo wajicik kene. Ah iya kin ki contoh kelapa kin ki ora. Lah iya, jadi sing ngarane wiwitan kelapa beli kudu dadi pati kabeh. Ya, ana sing dadi patine, ana sing dadi blarake. Ya, ngene digopeki mike. Oh, suwe-suwane angel mekon mung gawe ku. Mike mau dibeli kini. Nanti si kontakannya aku kayak mik organ pun mah. Oh. Lah mikirnya mah kena kencing manis sih. Oh iya di beber makonan mikku. Oh kopi kunku, ana masker ya ninganan ora. Iya kopi. Lah ya iya. Jadi ya ki contoh. Sebelah kene be batok pala. Batok ngene. Ngene tepes ora. Lah terus paruden kaya ngapa? Wis sampai tekang ning kana geyo ngangger. Bu ari ning kana kuning Mekah. Yari wa cici me ya cici bae. Wong-wong mampu ngudak-ngudak ning kana ki wamadek bener emang ngudak ganjaran. Kin mangudak-ngudak ke onta diudak sampai tekan ke geludak ora dikakah. Ya lumayan anu. Mari kita dengarkan dan simakkan tausiah agama yang insyaallah akan disampaikan oleh Al-Mukarram Bapak Kiai Haji Hasan Wahyudin. Kepada beliau kami persilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi ja'alal arda firasyan was samaa'a binaa wa anzala minas samaa'i maa'an fa akhraja bihi minas thamarati rizqan lana
أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد ingkang kala hormati para alim, para kiai, para asatidzah, para sesepuh, bini sepuh, tokoh masyarakat, wabil khusus sederek kula Kiai Yahya, alhamdulillah wonten dateng tengah-tengah kula lan panjenengan sami, uga pimpinan tertinggi Ugi Travel, Bapak Haji Urip, bapak-bapak, ibu-ibu, rekan remaja-remaji kang sampun samiya hadir, alhamdulillah dalu sapuniki hadir di tengah-tengah kula lan panjenengan sami ya bintang Facebook ya Bapak Kaji Cici kalian Kaji Madek kok gentenan ya setengahan baikin mau posisi ini ya yang kau kata kongkon munggah une enak temen tekang kene beli munggah wabil khusus panitia penyelenggara kang alhamdulillah dalu sapuniki ngundang kula lan panjenengan sami dalam acara haflah akhirus sanah putra putri kula lan panjenengan sami muga-mugia anak-anak kang khatam mau dados anak-anak kang soleh amin ya rabbal anak-anak kang manfaat uripe dunya sampai tekang akhirate karena dawuhipun Imam Syafi'i tengriku dijelasaken bahwa man ta'allamal Qur'an azzamat qimatuhu sapane wong kang gelem belajar Al-Qur'an maka regane bakal tambah larang. Jadi maune regane 50.000 bisa nanjak meng 100.000. Carane priwen kira-kira uripe kula lan panjenengan sami menusa regane larang. Karena sing arane menusa ku bakal diitung glondongan malah ka regane. Kalah regane karo regane ayam. Ya regane ayam alhamdulillah tambah dina tambah nanjak ya kan apa kang ananing ayam kena didol tapi kang ananing menusa beli kena didol ayam mau wulune gak payu nanti kan sing biasa ngumpul-ngumpul na wulu ka biasanya tukang syuting beli mangkat gini bos bulu bos inti bulu pegawiannya apa adol wulu ayam ternyata wulu ayam iku anak regane wulune menusa langka regane nggih mboten iya daging ayam sekilone 30 meng 40 ya Bos Karim urusane ya iku regane ya kan 40 ya kan sampai 50 kuwenku regane daging ayam dagingnya wong lakasing gelem ya kan endog ayamku sekilo pira sekian 28 likur bisa 30 iku endoge ayam endoge wong lah priwen carane kula lan panjenengan sami menusa urip ning alam dunya iki kira-kira larang regane. Nah didawakan Imam Syafi'i sapane wong belajar Al-Qur'an maka bakal larang regane.
Belajar apa? Wis pokoke belajar apa sing ana ning Quran, baik iku belajar nulise, belajar ngwacane, ya kan belajar qiraate, apa maning ketika belajar sampai tekang ilmune. Bakal wis mulai belajar Al-Qur'an, yakin regane tambah nanjak. Ya kan lamun belajar jakang tulisane, bakat tulisane sampeyan bagus, ya kan meluwihi Quran baguse, keren tulisane, larang regane. Kenapa? Karena tulisane regane ki per meter. Tulisan apa yang telah kan si nulis ning masjid kok dudu wong sembarangan, semeter bisa 1.000.000 nulis kayak Quran. Kuwenku tahu belajar bisa nulis ngwacane durung tentu bisa. Iya, pokoknya wong bakal belajar Al-Quran yakin regane tambah nanjak, termasuk wong pegagan belajar Quran apa aja kang wis rok padu apa 5 bae, Fatihah, Kulhu, Falak, An-Nas, terus ayat kursi, nanjak regane, yakin nanjak regane. Kenapa? Karena bakal wis apal sing 5 tahlile mancing mengjero. Loh ya bakal tahlile mancing mengjero kan nanjak beli, nanjak lagi ning jaba saoli-olie bae, tapi bakal tahlil kula lan panjenengan sami mancing ming jero. Napa bisa ngraweng? Ya anak apel diraweng apele, anak salak diraweng salake, anak jeruk diraweng. Kenapa? Karena apal sing 5ne. Loh dadine sampeyan tahlilan beli gelem mancing kuweru kita gaya kursine kudurung apal, dadi bakal ning jeruk wisin celangap nggih. Lah ya makanya srok apal ayat kursi, apal kulhu, palak, Anas, regane mulai nanjak mau ning jabat dadine ning jero. Berkat biasane siji nyangkinge kiwe tengen. Alhamdulillah gara-gara belajar Al-Qur'an tahu bisa papat bego apa maning ada ditambahi maning karo dongane. Alhamdulillah nanjak jakang nanjak sing beli kuat selamatan, beli kuat ngundang lebih wis jekun bae wis bisa jekan ngujudaken bae mau ya nih yang ngujudaken tumpeng. Alhamdulillah terus ya tumpengnya digawa balik ora wis diwujudaken mah nanjak beli regane kuwenku nembe bisa 5 surat. Apa maning ketika bisa ngwaca Quran terus suarane enak ya kayak mau Kang Kaji Dawud kok iya. Nah iya bisa maca Quran suarane enak, larang beli regane, larang bahkan ning anak-anak mah yampun ning pegagan mah ora ya parak sih ora. Dia Kang Kaji Dawud bahkan ning anak-anak biasane ki seset biasane, makanya kula nyantai biasanya bakal Kang Kaji Dawud ku sejam luwi ya. Karena apa? Karena anak bature biasanya telu ya terus borongan kan kok. Lah apa? Ya itu tandane bakal uang belajar Al-Quran bakal jadi larang regane. Kuwenku nembe bisa ngapalakane 5 surat, bisa ngwacane suarane enak. Apa maning ketika sing dipelajari ilmune Al-Quran luwi larang tambah larang maning. Lah contohe ya jadu atuh sing dodok ning kene lah ya iya alhamdulillah larang beli mandek ya wacici gaje beli mandek ja karo wa madek analirene bocah lorokin ki bakal Ramadan ku mandek sapira lari singa Depok bakal bulan puasa mandek beli bisa nyaingi kita Ramadan masih padat sebulan. Alhamdulillah wa madek ya wiskin ki bonek ki priwe oli beli boning majikan ki ya tapi semono ga alhamdulillah. Jadi jakang dadi wong baka belajar ayat-ayat Allah Subhanahu wa taala, belajar Al-Qur'an. Jelas Imam Syafi'i ndawuhaken man ta'allamal Qur'ana 'azzamat qimatuhu. Wong baka belajar Al-Qur'an maka regane bakal tambah larang. Alhamdulillah bersyukur kula lan panjenengan sami anak putune bisa khatam
juz amma lumayan juz amma ga ya mbok bapane madam buhunku meneng aja pendelak-pendelik wong sih gitu. Ya kaderanan yang kene kabeh wong iki. Ya alhamdulillah anaknya bisa maca Quran ya kan bisa khatam juz amma ya alhamdulillah. Wong tua bisa jadi wong tua bakal keangkat derajate gara-gara anak wis karuan kula lan panjenengan sami mah wong bodoh wong beli ngerti wong bisa wong ora bisa tapi ya bokat be anaknya kita bisa. Lu kenapa nalikane anaknya sampian waca Qur'ane lancar suarane enak adane ning masjid nggal dina adzan dirongokaken wong sepegagan pada takon suarane siapa jekana anu suarane bocah blok ku anaknya siapa anaknya Darsim kah si Darsim ku duwe anak semono enake suarane alhamdulillah. Wong tua bakal kaangkat derajate ning siapa ning anak putune makane alhamdulillah bengi kiyen dirame-rame anak putu kula lan panjenengan sami khataman Al-Qur'an muga-mugia ilmune manfaat ngangkat harkat derajat wong tua kula lan panjenengan sami. Kenapa? Karena nalikane menusa iku duwe iman, nalikane menusa iku duwe ilmu, maka Gusti Allah uga bakal ngangkat derajate menusa mau. Lu kenapa? Jelas Gusti Allah ndawuaken mau diwacakaken kang kaji Daud ka yarfa'illahu alladzina amanu minkum walladzina utul ilma darajat. Gusti Allah bakal ngangkat derajate saka siji wong duwe iman loro wong duwe ilmu. Makane sok ditenana wong baka imane kuat ilmune kuat uripe beli bakal sengsara menggawene santai katone glang-gleng tapi mangane lawu deng-deng. Kenapa? Karena duwe iman duwe ilmu ya tapi nalikane menusa urip ning alam dunya ora duwe iman ora duwe ilmu blilok sekolah blilok madrasah yakin uripe bakal sengsara menggawene dedel kaya kitiran blim ning desane dhewek sampai takang mendi ora ya kan unjal engkak engkuk angger mangane lawo krop. Napa? Ora duwe iman ora duwe ilmu. Lah kok bisa jakal ya serok bae titenana ning acara mengkenen baka wong laka imane laka ilmune gruduk teka meng pengajian genah kuluru dewek. Bener beli bener dikatakan dodok kono li kursi kok pokok tekan yang ulus rok kari ya kenapa ya wong ora duwe ilmu lah tapi bakal sing duwe ilmu mau wis disediakaken ning ngarepku gien kursi engko kiai yakin kok kajurip gien kok wa madek wa cici lah ya wis sejen bae wa suguhane ga banyune kudika magelasan pun mah botolan ya lah ya iya dika mah dipai jabur jaya ning kene aja kang anda jabur ya jabur ga plastikan bahkan ning kene mah bit-bitan beda jelas beda uang baka imane kuat ilmune kuat ya kenapa diangkat derajat dening Allah subhanahu wa ta'ala ya bagian orang duwe ilmu gajakan sing penting tenagane rosa bisa derap alhamdulillah uang baka ora duwe ilmu apa ngandalakan tenaga menusa baka ngandalakan tenaga arane kerja keras terus baka uang hanya ngandalakan kerja keras hasilnya cuma tibang pas masa si jekang serok ditenana uang kerja keras hasilnya tibang pas beda karo sing duwe ilmu maksudnya baka wong duwe ilmu kerjane kerja cerdas hasilnya lebih luas apa maning ketika kerjane kerja ikhlas hasilnya tidak terbatas
Serok bokat Arab gawe status ki keren ki ojo omongan ki ora. Iya, kerja keras hasilnya timbang pas, kerja cerdas hasilnya lebih luas, kerja ikhlas hasilnya tidak terbatas. Contoh aja Kang ya sorbe titenanan ning kene wong sing ora sekolah, ora madrasah, kiai dudu, ustad dudu, guru dudu. Kerjane ya keras mudag-udag derepan bae. Bareng derapane kalah saingan. Lah karo siapa? Karo komben. Siapa sing gawe komben? Wong cerdas ndika mah kerjane keras ya kalah karo komben. Iya. Ya tapi jaka masih ana jakang nih bagagan masih diderepakan serok derepak keratak kerutuk sing ngawit esuk ngarit lunjal terus di gerabak koji oli 10 kandek bakal wong derep mah beli kena digawa balik kabeh kudu nyatu nenem siji nenem bener makonanmu griot wayai digawa kojek ang oli sekandek pira paling setengah kintal ya lumayan jakam setengah kintal sekin ki ora do 300 widak napa 7 loro telesku 8 ku garing badek maning 8 ku garing bakat teles 7 loro mentok 5 bakat 7 loro ya 300 sewidak ya semono ku 300 suwidak ya kan ake jakang ake lebandine yang beber apa beber bendera hajatan masih ake buktine balik untuk ngadol catu wayang buka lawang lisim belarat 5 luwi tapas malah kurang ya itulah pekerja keras hasilnya cuma timbang pas. Boleh cakan kita mau harapan melu derep harapan melu ning proyek los meluang proyek aning dalan kang ngunjali watu ngedigi watu ngangkati watu pira 200 gamangan dewek kunko ya ya iya kan ya itulah pekerja keras hasilnya cuma timbang pas sok si kerja cerdas bagi-bagina pada pegawian yang ngangkati watu tapi bakal wong cerdas sekali angkat watu bayarannya jutaan apa bakal wong cerdas majak ngangkat watu nih gede-gede ora malah cilik kenapa bayarnya larang karena sing diangkat batu ginjal pira sekali ngangkat batu ginjal baka operasi biasa kiwa antara 3 sampai 8 juta baka operasi nganggo laser di atas 12 juta iku wong kerja cerdas baka wong kerja keras ya wong kerja keras mah ya mau bayarannya 200 kemangan dewek beda akan selalu beda kerja cerdas kerja keras sampeyan sing kerja keras ning kene melu ngetapi kursi melu apa sing ngawit sore sing ngawit wingi sampai sekian selesai yelos balik yelos lu kenapa kerja keras beda karo sing kerja cerdas ngapa ya tekam ini gawa son cerdas iki ora begitu bubar acara selesai mangsa gereke balik dan durung pragat bayaran ki iya beli lah ya iya kan ya itu kan kerja cerdas ning kene be jelas sing kerja keras balik orang gawa apa-apa sing kerja cerdas ngalik ku gawa bayaran hasilnya lebih luas tapi tetap terbatas maksudnya terbatas wis mangsa doa sing kwetansi luwi ilok beli luwi sing kwetansi beli pernah kurang bisa jadi ki ya kayak panitianya aku masuk ke pengajian becocok semono sirahku ya makanya lah iya kadang-kadang panitia aku nganyang aku ngarep nguri tekanannya waya bubaran ya kayak tukang sone wis dipasang wis apa angger nganyang maning priwen ora hari ditolak irang makudu balik ora ya beli ditolak ya mangsa iya kan konon ndak kanggo unjal-unjale bega pira bayar mobile pira ya iya cek kita mah
Oh, tukang son mau sing ngewit awan jembeng gawe aku masangi salon nariki kabel ya kan masang panggung iku jeneng kursi mik reang salon reang aja kok sing ngomong kune. Lah ya iya bayaran majembun di sing gede jeson karo kuwenku ya kan apan beda kerja keras kerja cerdas kerja ikhlas bakal kerja ikhlas hasilnya tidak terbatas bisa jadi tenda panggung son tukang son kalau kita dewekan gede kita ki ya kaya semono kekunku kaya ya empu durung deleng da durung panjer durung apa mau nih kaya kun mau ora iya tapi kan jelas sing kono beda ngapa bekerja keras bekerja cerdas bekerja ikhlas bakal kerja keras laka papane bocah pegagan pinter bal-balane yang ilmune langka begitu tanding lara dewek kecetit pejet dewek kesleo yang ngrasakaken dewek beda karo sing duwe ilmu lu sapa aja kang delengen sing wingi main nomor 7 kok ya ning wilayah Portugal kok siapa tahu orang anjing akan acan enggak lah de bocah kan kasih ngarane Cristiano Ronaldo kah setendangan ki 150 miliar hitungannya kok karena kontraknya sudah triliunan apa maning siji sing Argentina sing ngarane Lionel Messi pira aja kang pada baik setendangan ke 100 miliar setendangan apa maning winginane nganjingna gol telu sekalian diborong nggak apa lo li ngapalaken dah kita mati kan curigai ke nonton koneneko yang kita nontonnya waya pak bolane tandingnya jam rolas kita masih ningkene waya tekang rumah babaran mulai maning jam loro ya wis waya emang gawe sun kita nih jam loro mah ya, tapi coba berubah ya kan ada berita pak nanti kasih nonton memang saberua siapa sing anjing akan menit kepira yang bu pokoknya menang jakune kok iya sing anjing akan siapa yang bu tutup batur yang sing anjing akan kah iya lah ya jadi jangan beda bekerja keras bekerja cerdas bekerja ikhlas kayak Kaji Urip kan anjingnya pekerja cerdas bekerja cerdas ngangkatakan belinggal wulan setahun ping telu ping papat embung ya tapi ya cerdas ya tapi saking cerdas begitu dolare nanjak pengpengan kinda ada gadange priwin ya kenapa karena tiket pesawat itu berdasarkan kenaikan dolar tapi tenang ji mudun maning dolare minggu maning insya Allah gadang mudun maning karena memang Indonesia lagi diserang habis-habisan jadi gelombang isunya itu hebat terhadap Indonesia makanya kita wong pegagane harus menjadi orang yang cerdas coba ke wong cerdas menggawe aku beli kudu-adu menenganing pegagan kenapa karena sing akeh pegawean kuning pegagan Jakarta jakang ning Jakarta pegawaian kader olie duit lu terus kader duitnya angger nggo tuku beras ning pegagananane aku sih dia serok bae ning Jakarta ku luru duit ya kon bari bisa mangan berarti sing mau duit mau ditokokaken beras ditokokaken sayuran ditokokaken iwak bisa nandur sayuran ning Jakarta beli bisa nandur iwak ning Jakarta beli bisa nandur pari ning Jakarta beli bisa lamun gegem duit laka beras laka sayuran laka iwak arep mangan apa duitnya bae dijejel-jejelaken lu berarti mereka akan mencari bahane ananing pegagan makane ustad kiai aja ngeluh aja melang yang ning kene ki akeh pegawean ya saking kitane kadang-kadang ngandalaken saking bayaran kadang-kadang keluhane guru madrasah kan mekonon kita majekang nguruki bocah ku bayarane ora jelas anggur sing ora jelas lho kenapa karena bayaran sing ora jelasku apa aja kang bisa nggal dina bakas sing bayarannya jelas sebulan sepisan
beli ngantel takona guru-guru SD sing wis kepadaftar menjadi ASN ya, aparat sipil negara, jari wong bengene pegawai negeri, ganti maning PNS, kini ganti ASN. Jelas beli bayarannya, jelas beli, jelas, tapi mau sebulan sepisan. Anggur kita sing beli jelas bisa nggal dina, bukan beli ngantel takona wa madek bacici, bayarannya jelas. Ora jelas bayaranku ya bakal ditangkap ya dibayar, lamun beli ditangkap beli dibayar, nanti ya apa mulai angguran sing ora jelas, daripada cici madek sira sebulan tak gaji 5 juta kok nenek imam madek iki ngancil ya kuni jenak temen yang mulai sebulan nutup bayarannya mung sepisan. Pokat kita menjadi bayaran 3 juta kunggal dina dibayar, mulai enggal dina bayare sebulan sepisan, terus mari bae cirang mah pegawean kaya konon pegawean apa menggawe nenggal dina bayare sebulan sepisan ya enak ning singa Depok ya lah ya iya bayaran bisa mindo. Kenapa? Karena esok ditanggap ngene awane ditanggap ngkana pindo lu baka bayaran pindo berarti udude pindo loro-loro bae wis patang bungkus ya, sedina udah kaderong bungkus, berarti sing rong bungkus dirawati. Sebenarnya mah adul ludut bege bisa umroh di kaki pak. Lah iya ya kaderana bos umroh aku. Lah iya ya bokatano lho bokatano ya kan ngapa wis aja nyelingi duit celeng anak udut ben yang kaji urip. Ya kayak bakal mangkat keje udut deh 30 bal ya kan udut maning sebal jadi celengan udut jadi umroh saking udut lu ya wis diwarat wong-wong sekin ku ngerawati duit ku angel. Lu kenapa aja Kang? Gampang toke karena duitnya duit balok ya amba ya olok, jadi ngerawatane aja bentuk duit. Apa yang kita simpan yang dalam bentuk aset. Kayak guru-guru madrasah ki bikin aset. Nah apa aja Kang? Aset sing ora bayar, aset sing gratis tapi regane larang. Apakah itu? Yang selama ini menjadi masalah di wilayah Pegagan, wilayah Losarang, wilayah Indramayu, bahkan wilayah Indonesia, aset besar ditelantarkan. Apa aja Kang? Sampah. So guru-guru madrasah, sampah madrasah pirang-pirang, sing plastik dikumpulakan karo plastik, sing dudu plastik dikumpulakan terus dibikin kompos. Lu kenapa? Ning toko-toko kembang komposku sekiloku wis 10.000. Lamun madrasah duwe 30 ton pira kun. Ya tapi permasalahannya orang tidak mau. Bahkan sing arane sampah ning kene dadi masalah. Kula kan kanda sampah itu 10 tahun yang lalu. Sing awit durung ana YouTube kita kanda sampah. Hati-hati, sampah akan jadi masalah besar dalam kehidupan kita. Jari kita mah gemuyu. Kenapa aja Kang dikegemuyu? Yung ning tanggane kita ana wong sugi gara-gara sampah. Malah anak sedesa lunga kaji mangkat umroh ngapa gara-gara sampah. Ngendi aja Kang dolane lo semeng penguragan. Golongan kaji rongsok apa nih kan aku? Iya kan uli adol rongsokan. Iya bakal wong lunga kaji kan tergantung asale priwen. Enggak, asale adol rongsok diarani kaji rongsok. Adol karang digusur maka diarani kaji mansur. Lunga kaji karena alamane digusur. Benar. Lah ya iya ana maning kaji arane kaji abidin lunga kaji atas biaya dinas. Ngana maning rombongane kaji Abu Bakar lunga kaji atas budi baik Golkar. Lah bakal tukang syuting lamun lunga kaji ga arane kaji patoni karena anak apa-apa dipotoni.
ayam butuh Kang Sun makini durung nemu kita ke. Iya, jadi bakat dari tukang syuting arane kaji patoni. Bakal wong wadon aja Kang, bakal wong wadon wis lunga kaji terus ora anteng ning omah aranane ya kaji Patma, bagian kaji kejepak-jepak bae sing omah bocok ngono. Iya bakal kaji je daftare mau wis ora mangkat-mangkat ya arane kaji Rasida. Lemak iya Rasida miang Rasida mangkat. Lah ya iya dadi ya Kang ya dadi bakat pengen mangkat ngapa wis aja kudu mengarahan-ngarahan Pak ning arahan gak angger bae didaftarakane imeng pegagan maning konene ku mendi ya Kang ugi travel ngono arane ku ugi ya bukat kita apa ugi ku beli urip ganteng Indramayu ku cecah la ilaha illallah yes alhamdulillah ya kan ugi travel ya karena kulane dewek mangkate melalui ugi travel kan kula alhamdulillah wis dijadwal setahun sepisan waju uripe matulung lah aja November keding beli lah apa ya melas beli sing undange wong kita nek umroh maning wah beli jelas ngene beli jelas apa aja Kang ya wong ngajine ketinggalan berarti dadi kula wis njadwalaken setahun cukup sepisan bae mangkatnya kapan ya Kang insyaallah dijadwalakan emang mangkatnya ku tanggal 7 bulan 7 pirang mobil alhamdulillah korotkin ana rong mobil bulan jaluke maune wajake akeh ji pegel kitane lagu sing dingin mau patang mobilnya wacici mobilnya kaji aas kitane ngalimah ngalimen wah ya lempo kaya kene Mas lah iya sampai tekan rabine kula dewek tak tinggalakan wis ora mana balik ke ngulu napa kini durung balik jare kaji uripe kitane balike kari-karian jadi kita karo wong wadon kuwa pisah-pisahan iya lamun gelem menangis mung beli nembang be waktu kunku wah cicine mah pesam ya lamun ana musike melangsung waktu pisahan ning bandara aye maning di kamar iya kun mah contoh we jadi balik maning pada titik dasar apa aja Kang wajib kula lan panjenengan sami wong tuan didik anak putu sing didike aja ngarep sing didik ning kita iku bener kabeh loh kok aja ngarep ya karena beli mungkin dalam kehidupan manusia itu dicetak dengan kehidupan yang bermacam-macam. Jadi kita ning madrasah, kita ning musola, kita ning pondok pesantren, ibarate kula lan panjenengan sami lagi pengen gawe intisari. Ibarat kelapa kita lagi pengen luru patine kelapa. Wong baka pengen oli patine kelapa berarti kudu nandur begitu kelapa mau ditandur terus apakah yakin sing ditandur kelapa cukul bakal dadi pati kabeh halo yakin dadi pati kabeh yakin bakal blarake diparut bakal metu patine beli jarek dadi pati kabeh dikaku iya sekelapa ki dadi pati kabeh beli tapi kudu nandur yang kita ne butuh pati meskipun engko ning tanduran mau ana sing dadi blarak ning tanduran mau ana sing dadi blukang ning tanduran mau ana sing dadi batok ning tanduran mau ana sing dadi tepes ning tanduran mau ana sing dadi glogor huruf glogor apa wiwitane kelapa jadi sing arane ustad sing arane kiai kudu paham kudu jelikin ki bocah ki modele apakah kin ki blukang apakah kin ki glogor apakah kin ki tepas bakal kin blukang wis aja nemen-nemen diparut mangsa metua pati lah ya iya didik santri iku beli kabeh dadi pati kabeh sing blukang ya angger blukang sing blarak ya angger
blarak lu termasuk wong-wong sing meluan kita nyana wong pegagan ngaji wong muncul ngaji wong losarang ngaji ngendi-ngendi pada ngaji mengumai kula terus dadi kabeh beli wak sing glogor mayangger glogor sing tepes mayangger tepes berarti lah kakanggone dudulah kakanggone sing penting kita bisa nggenahakene nah mau weru tepes diparut bae beli dadi wah bakat tepes kudu digedik cerak terus dadekakan sapu luwih bagus maning digilik didadekakan tambang sira mau weru tepes diperes-peres beli dadi makane wong sing meluan kula wis beli kudu dadi kiai wah ya, lu buktine anak sing tiburan kita baik ya niruan kita baik bakal muncul ning Facebook gaya kayak kita omongan kita metune sejen lah ya iya ngembul barengan pati tuduh apa batok ternyata oh ya kan jadi meneng go contoh ya ki wa madek karo wa cicik kene iya kin ki contoh kelapa kin ki ora lah iya jadi sing ngarane wiwitan kelapa beli kudu dadi pati kabeh ya ana sing dadi patine ana sing dadi blarake ya ngene digopeki mike ono teka-teka mene beli nanjak acan sebriben. Oh, suwe-suwe ani angel mekon mung gawe ku. Mike muni beli kini. Endi sih kontakannya aku kayak mik organ pun mah. Oh. Lah, mikirang makan kencing manis iki. Oh, iya di beber mekonon mikku. Oh kopi kunku, ana masker ini nganan ora. Iya kopi. Lah ya iya. Jadi ya ki contohe. Sebelah kene be batok pala. Batok kene ne. Kene tepes ora. Lho terus paruden kaya ngapa? Wis sampe tekang ning kana yo ngangger. Bu ari ning kana kuning Mekah. Yari wa cici me ya cici bae. Wong-wong mampu ngudag-udag ning kana ki wa madek bener emang ngudag ganjaran kin mangudag-udag ke onta diudag udag sampai tekan ke geludak ora dikakah ya lumayan anu mah oleh $50 kono oh kangka $50 oh ki narane kerja cerdas mula meningku anakku umroh apa ku tawaf apa kin mayaong kongko bae guys ayo guys sing salat guys ternyata oli $50 iya barang $50 bakal dolare 20.000 kupira ku ya mulane ga lagi rada anak misa titik karo pakajurip kirang ya iya misah apa misah anu anak yak les titik lah bahasanya keren teman ya masih ora ayo bukan soalnya hari dolar larang wabe punten pajurip menggeceki batuk iya sekarang dolar larang ya alhamdulillah seneng video siji be pirang-pirang dolar ya alhamdulillah kan beda menusa jadi ana sing dolar nanjak kepuyengan ana sing dolar nanjak keberak kan makanya sing ngarane manusia beli kena dicebak rata pak kiai ku jebloli je suudonku aja curiga bae karo wong iya baka kiai mebloli suudon tapi baka ansip baka lurah wajib suudon wa busana lah ya baka beli suudon kone nelaka maling ditangkep maling awite ditangkap kawite curiga apa bocakin bulak balik bae oh sering majak ngomong lah ya iya jadi kewajiban manusia iku beda ya kan baka kiai ustad beli kena suudon tapi baka polisi walura ya kan hansip kudu suudon wajib suudon nah kayak kula bae ngaji beli kena teman-teman guyonan ki tapi bakal dika wajib
guyonan. Wajib guyonan. Lho kenapa? Ya kan mau pati karo tepes masalahnya. Bak ora guyon ku ora li duit ra. Go kan ora. Guyone bae oli duit. Alhamdulillah. Tika guyonan serok bakal beli tumbang ning Kiai Yahya. Mbayang je guyonan bae. Tapi bakal bocakin loro mah bakal guyonan ku balik ku oli duit. Oli duit Malah sering dikalungi. Alhamdulillah. Dikalungi banas durung be lumpang wae ya. Lupa. Sering main ember Pak Ustad. Kalungi ember sering. Sering kalau ember apa deces. Dikalungi ember alhamdulillah. Dadi dalam kehidupan kula lan panjenengan sami dadi blegedeg kelapa siji aja ngarep kuwen dadi pati kabeh. Sing glogor endakaken kuwen glogor. Yang bene jekang laka kanggone anak. Apa kedengna ning kalen. Nah ninggang erang glogor banyak. Iya kan? Iya, Bakal glogor ngedeng ning kalen kanggo beli dadine. Kanggo wot. Alhamdulillah. Lumayan makanya kekedek-kedek bae kin. Suka-suka ana wong nongkrong. Alhamdulillah bisa ditongkrongi. Iya kan? Lah ya iya gara-gara apa? Glogore tepat genahe. Kun mau glogor kongkon ngimami ya ruwet suro. Wis rusak. Ngaji beli bisa, bakal ngaji bedal-bedal. Baik, tekang tua beli kaya konon. Tukang tua ku. Ora kono ya. Tukang pantar sepeda kayak apa majak sembayang. Aja di bedar-bedarnya gede. Lah ya tekang tua lah dadi cekak. Ora kudu ngimami, ora kudu ning ngarep. Lah apa yang glogor. Ditaruh ngarep ya bati ngalang-alangi wong bae. Wah cici sembayange kongkon metu ning ngarep serok bakal beli ngakak-ngakak ning kuline. Bubar ukurane ka wis. Wong sembayang maning-maning sarungan jebrot dangdan maning. Sembayang maning jebrot maning dangdan maning. Lho kenana makane kula lan panjenengan sami aja kudu metu ning ngarep ning guri-gurian ke ora masalah. Alhamdulillah. Buktine ki wong loro. Iya. Nggo guru mbah bareng ora niruane bareng. Tapi dadine beli mungkin pada. Karena apa? Ya karena anak glogor, anak batok. Batok rang mah. Geus batok dipriwek-priwekaken gelos paruden sepira lembute, geserkeun sepira kuate peresen sampai tekang entok tenagane beli bakal metu patine. Boro-boro. Jadi bakal batok ya Kang, bakal batok aja diparut keroken elus-elusen. Lu terus engkau gak suwe-suwe nih kemlinang wa ngelinyar. Batok kok. Apa yang yang kemlintang mengkenen ya. Iya yang batok rang aja. Hari ini tengah bening di ngiring aku si petang-petang. Lah ya iya kan. Lah maksudnya wis batok asal kiyeng molese terus-terusan kemlineng regane ya gara-gara kemlineng iku dadi larangku. Alhamdulillah karena akeh wong bisa payu. Kenapa bisa laris? Karena gantenge, karena ayune, karena enak suarane. Terus ana maning wong bisa payu laris karena blesake, karena kemlintenge, karena ireng getenge, karena blenak suarane. Ari ngomong paduan bae. Kok si ceplok-pelok temen ya. Kok si pirang-pirang banget. Bulannya ke panitia beli tegel masang foto nerang aja sing bening beh sing dipasang. Lah ya iya tadi aja ngarep kita mah wong anu raine mekenen justru keblesakan bisa mendapatkan keuntungan. Alhamdulillah. Lah ya iya apa sing metu ning TV kudu ayu-ayu bae ora sing nemen blesake ge sering metu. Anak tapi lah yari tukul. Iya ya. Ya kayak kanan ya. Lah ya iya jadi sing ngarane rai gawa rezeki beli kudu bagus. Kok yang bukti ya ku mene maning ya bae. kira arep ngomong rayang irane ku ora ya. Iya, mong batok maning bae lirike. Jadi ya sing penting batok sering di kero. Sing dadi glogore aja mung pengen ngedeng ning kalen jengukaken ditata terus dicacag terus
dadi kursi-kursian ki bagus. Dah, jadi kursi-kursian ngecosi bebokong Ustaz. Ah ya kan enak ora. Di saat wong pada rebutan bokong dika ditempeli Bokong. iya karena priwen-priwen kayong angger gegere rebutan Bokong. Mau ngajak kaget pokat konene ngentut ka. Alhamdulillah ya ningannya matur kesuwun kanggo rombongan panitia. Iya, Bismillah wa madak wa cicing. terutama Pak Jurip. Matur kesuwun. makane dadi apa bae kudu disyukuri. Alhamdulillah. Gede cilike kader rezekine menusa mawis ana takerane. Nggih. Molahan jungkel malik bakal rezekine semono ya mung semono. Nah ya iya da bakal hitungan bayaran mayong dikawong lorok bayaran gedean kabeh. Mbug. Iya kan? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Bayaran gede ning arak-arakane memung ya mung kadang-kadang kembundi sing gede antara bayaran karo bonet. Kuwen Kang. Pasti Pasti mentok. bone sing jelas mah. Iya. Pasti mentok tekang bon ku sing mau orang sepiling rang. Ya tapi semono uga Alhamdulillah. ketika kula lan panjenengan sami duwe niat duwe cita-cita pengen dadi wong bener. Kenapa? Karena pada akhirnya menusa bakal bosen dadi wong ora bener. Ya kenapa? Karena pada bae pegel Iya, pegel dewek dadi wong bener pegel, dadi wong ora bener pegel. Dadi ya priwen babda pegele kira-kira kula lan panjenengan sami uripe dadi wong bener sekalipun pegel mending bae ari wong bener mah makanya diumpul-umpulaken wa madek ududeku udah sing akeh ples kabeh sakieu mah. Ala kargane ngarak-arakan kudu deh. orang kajuri pek wis mulai ngenteni tahun ngarep pengen mangkate wa madek karo wa amin. nene fotone dipasang jejer bareng karo kula wis lumayan wukun majeng elok alhamdulillah hari kun siji-sijine gambar apa embu kun ora hari sebelah maning siji alhamdulillah dadi dalam kehidupan kula lan panjenengan sami ajan deleng ning hebate ajan deleng ning wajahe ajan deleng ning apa-apane tapi apa semua ada rahasia saking Allah Subhanahu wa ta'ala. Nalikane rahasia saking Allah Subhanahu wa taala bisa ditemukan dalam kehidupan kula lan panjenengan sami yakinaken percaya aja maning kun sing gedo apa sing golang-golang agamane Allah Subhanahu wa taala sing golang-golang dolanan sing golang-golang musik. Sayyidina Ali jelasaken bahwa man ya kan sapane wong kang gelem ngaula ning apa bae ning sapa bae maka benjang dalan pangane saking kang dikawulani mau. Jadi ngaula ning klektor kok dalan pangane sing klektor, ngaula ning sawah dalanan pangane sing sawah, ngaula ning son dalan pangane sing son, ngaula ning singe Depok dalane sing singa Depok. Alhamdulillah. Jadi aja melang-melang rezeki wis ana bagiane dewek-dewek kaya dikane ya melu aja melu ngrenja-renja pengen dadi mubalik Beli Bang Yai. kaya kitane ya ora arepan meluan dadi badut los pujaren kono apae ya Pembene kan jaraku kudu seneng karo Pak Kiai, karo alim ulama. Iya benar. Iya. Kita ku sana seneng-seneng iki Pak Ustaz cekin ki. iya Oleh 3 bulan menek kena. Alhamdulillah. Alhamdulillah karo Pak Kiai gembul ana seneng-senenge. Oh iya ya. Sering melu-meluan ki. Seneng nang apane Jedek? Suguhan akeh banget. Loh. Sejen karo ning arak-arakan mangan rebutan bae Bu. Sering banget mangan orsidah. Barang karo Pak Kiai biang suguhan kok sih. Alhamdulillah ning arep yen wis ana anggur, ana bir ora delengen akuane wae alhamdulillah. Ya engkono mada usijian kita mau wis loro empu ning kanane durung entok ning kene kongkon nginung maning dadi kadang-kadang kita menasib kaya mujair nginung. Gelak maning banyu putih, gelak maning banyu putih. Tapi semono ke alhamdulillah banyu putih kene mah adem nyumlas. Beli kaya banyu putih ning Mekah ya dibuka sing ditarik keran banyu panas.
Waya munggah ning lip delangap delongop apa sunwa orang buka-buka aja kang mangsa buka hawa ari ora dipencet mas. Sebuka-bukane dewek bae rang mah. Adinere ya. Iya. Lip ku diadepi bae. Diadepi dewe prangsane kaya wong arepan ndeleng toko buka. Pokok bocah kampolo. Dikasen arepan menti sunwa. Arepan nanjak cek. Terus ya kun aku orang buka-buka penceten kun aku cet. Tempo mancing ning jero ku dikane munggahe mendi. Embu je kamar pira cek aku. Untung ora ilang adine Sing salah sing gawe hotel ya kena Pak Yai. Dadine salah. Ayo enggal anu lantai pada kabeh jenah kaya konon kabeh. Dadi ini lawange dikedoki kabeh kun kok. Jarang mambu seringe mancing kamarane enggal wong teh. Yung pada baik. Oh ngaji urip engko nenek ku jeneng kanan nek hotel aku sing sejen-sejen. Iya. Ana Khusus go cici mah dibelang-belang. Kayak zebra ah. Sebelah ireng sebelah putih lawange kok. Tapi alhamdulillah Pak Kiai saking kiwisana obrolan karo Wamadyak insyaallah tahun maning Jawa Madyak ke. Amin. Insyaallah. Arep mangkat melu mangkat mulon Jawa Madyak ke. Ngarep mangkat kulon. Mulon. Jaluk dongane wong Tundagan. Oh Tundagon. Apa kan? Saya ketemu di bar ngare di desa kutia kayak kono ning arak-arakan enggak. Pegagan. Jaluk dongane wa majak tahun maning insyaallah mangkat kulon. Melu mulon melu umroh ya dak ya bareng karo Ugi Travel. Kayane duwite bae. Ayo kono sira arepan menti? Mulon. Mulone menti. Wanguk. Ya yaring ulan mah bisa wanguk, bisa sing subang ora. Ya tapi bakal wong ibadah mah kudu meng tanah suci. Amin. Ya, iya, tapi aku lah duwe batur. Iya. Wis diundangnya kaji, tapi belilok meng tanah suci ku dauning tanah abang. Tanah abang bae. Iya, arane wakaji bokok, kaji mah durung kan. Bouk kan. Iya. Aki beli melu ta bouk. Durung ora, lagi ngatisi. Ngati bae. Ya, jadi insyaallah tahun maning ya moga-moga Wamadyak kuat wakaji uripe ya kan tambah akeh sing mangkate ya kan amin ya rabbal alamin. Mungkin bisa ketemu karo wong pegagan ya sekalian pengumuman ning pegagan wong pegagan boka harapan pada umroh tahun maning umrohe bareng karo kula wajici Wamadyak melalui ya iya melalui Ugi Travel. Iya. Sing daftar langsung kader parak kok sing bulak-balik emang kita daftar sing kita ya ora masalah. Alhamdulillah. Kakangkana bareng-bareng belajar ibadah maring Gusti Allah. Karena kaya ngimpi ya wacici. Iya kula mah yakin ora nyangka. Ora nyangka kakangkana dadi tukang ngunjali korma. Jadi unjal-unjal ku orang ning kene bae tekang kana dadi unjal-unjal. Iya. Yang pengene tukang adang ya. Alhamdulillah. Iya, alhamdulillah. Jadi yang halal kabeh. Iya, jadi bener kan kah? Mesti ngaran menusa apa tergantung ning kene ne. Bahkan ning kene ne sering berberkat, tekang kana beberkat bae. Beberkat bae adine ramah. Yen teka maning diberkat maning. Keribae tanganku. Iya, alhamdulillah. Ya coba mana wa majak karo wacis kan tukar bae yang kene. Lu takang kanane kerah bae ki priwit. Aja tak du pisan ora. Oh ning ngarep. Iya, tak du ning kana terus bakal perakat tidu kerujuk karo banyu jam-jam. Ya, supaya apa? Supaya tukarannya tambah santer. Kenapa? Karena kian mah semakin tukaran semakin akeh duit. Akeh duit teh. Alhamdulillah sebulan ora tukar-tukaran Facebook nol lihat yakin. Kudu tukar bae, bakal tukar mau $500. Amin, alhamdulillah. Ya, jadi moga-moga kula lan panjenengan samikin kanggo contoh kanggo anak putu kula. Beli kudu hebat, beli kudu dhuwur. Yang penting punya keinginan. Terus jejaluk karo Allah Subhanahu wa taala. Nalikane Allah Subhanahu wa taala wis mbuka kakendalan rezeki, ora kudu angel, ora kudu kengelan kader menggawe gulang-guling ning sawah dadi duit ya dikentar ndase karo panci dadi duit kader kongkon nabung nggawane tabung gas ya dadi duit
Lah iya, di saat Covid-19 ora dika dadi anu ne lurah ora kan. Iya. Lah iya kin sing dadi Iya kun gatra-gatra edane waktu edane kun. Iya wis sakene wis nemen. Iya dadi wedhus oli. Oli, kebo oli. Terus apa maning sing oleh? Wong edan. Wong edan oli wis edan bae. Jayang makon ora kan dadi kakak. Alhamdulillah. Alhamdulillah itu alhamdulillah. Lah ya iya karena jare Ronggo Warsito kan benjang bakal ketemu kelawan zaman edan. Sing ora melu edan ora keduman, tapi sebab bagjane wong kang edan isi begja wong kang eling lan waspada. Alhamdulillah edane wa cici bisa tekang Mekah, edane wa madek dela maning tekang Mekah. Coba boka tekang Mekah arepan edan-edanan maning ya Allah. Iya. Ya Asal asal jare bakal urip kan sing penting aja ning jero lingkungan masjid. iya edane Edannya kieu teh Kontene kan. Iya. Bakal konten Jaba mauli jare Oli. iya mauli aja ning jero masjid. Maka wa macak cek kurang pira aja duite jare bakal urip. Gampang Pak Haji mah madak. Aja lokat kanda duit karo baju urip mah. Wis beres. Aja lokat kanda duit. Bisa jakan duit. Baju urip membayar karo udut oli. Iya. Kok ke transfer kok. Kanan. Alhamdulillah. Jadi kula lan panjenengan sami muga-mugia ketemuan bengi kieu. Alhamdulillah bebarengan ning kene bisa ndadekaken semangat tambah semangat teh anak butuh kula lan panjenengan sami. Ya, boka tahun maning pengen ngundang siapa maning ayo Kang Kaji ditekakaken maning ngasal ya salah jadwado bakal daftar umrohku mendi jakana Ning ugi travel. Ning ugi travel dijamin pokoknya mah amanah Ya berarti. terus dijamin maning tempatnya kita park karo masjid ya ki Ning kanane. iya hotel aku lah kasih ngado Lamun rang ora ilang kon iki. mangsa ilang mah ada kotak cangcang ning rangga tarwi tali kon. jadi pai kalar kayak ayam kah Cek. Ya karena kin menjaga teh wis bengi kini Pak. Bengi dah. Iya, dikane sukikine kan ditangkap maning. tangkap anu Iya kitane ya gadange sukikine yang ngali maning. Dadi ning kene ya wis aja suwe-suwe ora ya. Ya Iya, maning jagate wis bengi. Ya muga-mugi anak-anak putu kula lan panjenengan sami dados anak-anak kang saleh. Amin. Lan soleha kang dadi wong tuane muga-mugi tambah barokah, tambah akeh rezekine, dibuka alam pikirane, dibuka dalan rezekine, lunas kabeh utange. amin Yo nganteng temen sing duwe mah. ya Tinggal kari dedonga maring Allah Subhanahu wa taala. Ala hadhihi niyah wa ala kulli niyatin sholihah wa ila hadrati sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi syai'un lillahi lahumul fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa Iyyaka iyyaka na'budu wa nasta'in. iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa sallim wa radiyallahu ta'ala an kulli sahabati Rasulillah ijman walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat tuqa wal afafa wal ghina. Allahumma nawwir qulubana bi nuril Qur'an kama nawwartal arda bi nuri syamsika wa qamarika abadan abada. Allahumma hdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. هذا دعاؤنا كما مرتنا فاستجب لنا كما وعدتنا إنك لا تخلف الميعاد برحمتك يا أرحم الراحمين. سلام قولا من رب رحيم وامتازوا اليوم أيها المجرمون. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين
walhamdulillahi rabbil alamin bisirri wa bi barakatil Fatihah. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Kurang langkungnya saking kula nyuwun agunganipun pangapunten. Billail hidayah wa taufik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Allahi wabarakatuh. Terima kasih kepada Al-Mukarram Bapak Kiai Haji Hasan Wahyudin beserta Wa Cicih dengan Wa Madek. Mudah-mudahan apa yang disampaikan tausiahnya bisa dipahami dan dimengerti oleh kita semua, khususnya bagi kaum muslimin wal muslimat. Baiklah bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin yang berbahagia, kami sebagai menyusun acara pada kesempatan malam hari ini, apabila mempunyai kesalahan baik disengaja maupun tidak disengaja, sekali lagi kami ucapkan mohon maaf yang sebesar-besarnya. Syukron kasiran ala ihtimamikum wa afwamikum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.